Lur. Assalamualaikum. Loh, oleh ndi oleh. Wala, oke Lur iki. Mancing maneh iki. Wis oleh ae wong iki. Wong apa-apa iki. Ayo tak cetekno. Iki sak ngene iki Lur. Ayo sup. Oke Lur. Yo, kuwi gede ya. Oke, sip. Ini support potensial iki Lur. Iki akeh personil ya, kok. Oh, kok. Oke, yuk. Mancing di sini. Lulululululululul. Peh. Wong iki rek. Lur, iki lur. Gedhi lho Pak Dri. Abon lur. Weh, oke, mantap. Oke, mantap. Kali ini kok ngene iki lho, tapi iwake jan masyaallah iwake iki. Iwake jan tak bagong-bagong. Kali ini berarus deras. Yuk njajal Mas Iki olehan apa enggak Mas Iki? Sajake. Lah kok pelampunge tok ae ditarik iki? Iki nariki pelampung tok. Coba Galatama mbek iki koyoke. Terus critane ngene iki aku gak mancing iki. Jal, oleh ora. Lulululululul. Lah, iwake lemes iki. Mantap iki. Gedhi lho tapi. Oke, mantap. Barokah oleh ora, barokah. Hasil akhir pendol tahu si hasil akhir tuyu tuyu iki oleh ah tes iki oh we awa di other